Lah dalah syarate opo anggota? Syarate opo? Aku perlu njaluk iku tanah Pulau Projatoko kanggo bendung segara. Mula jeneng Sirapa bakal ngideni Prabu Nala Singanala. Lah dalah iya. Yen kaya mangkono bakal tak ideni nanging yaiku tak wene tanah ana ing Gunung Mlaka sak kiwa tengene. Iku kanggo bendung segara. Walah dalah yen kaya mangkono wis ngideni Singanala Nala Singa. Ya Kakang Prabu Nala Singanala ngideni awake dhewe iku bakal njaluk tanah diparingi yaiku Gunung Mlaka. Mulai kaya matur nang Kakang Anggila yen wis napa dipangestuni Ratu Kembar Prabu Nala Singa bakal ngaturi tanah